61 Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafadhah. 2 3. Qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. 2 3. Hatta idza jaa ahadakumul mautu rusuluna wa hum thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. 2 3. Summa ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarru'an wa khufyah. 2 3. Qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarru'an wa khufyah. La in anjana min hadhihi lanakunanna minasy syakirin. Lain anjana min hadhihi lanakunanna minas syakirin. Qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tusyrikun. Qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tusyrikun. Shadaqallahul adzim. Puniki wau ingkang diwaos surate namine surat Al-An'am. Katahe ayate pinten? Niki Al-An'am niki mangke tembus juz 8. Ngantos tembus juz 8. Katahe ayat ngantos 165. 160. Al-An'am niki tergolonge makiyah napa madaniyah? Makiyah nggih, tasih mandhap ten ngene Mekah niki. Tasih ten. Al-An'am niki artosipun napa? Al-An'am. Nah, hewan ternak. Raja kaya nek ngarani guru kula lek maknani ngarani raja kaya. Hewan ternak. Sampai dadi nama surat. Malah raja kaya niku simbol kekayaan zaman riyin. Nggih ngantos sakniki mungkin nggih. Tiyang niku nek duwe raja kaya, duwe sapi, duwe ingon-ingon nggih, ya termasuk dianggep wong sugih. Nah, tapi mangke bahase mboten namung niki tema besare mawon, nama surate mawon. Tapi mangke sing dibahas mboten namung niku. Jenengan pirsani mulai ayat 1 riyen. Ayat 1 niku diwiwiti langsung ngangge hamdalah. Alhamdulillah. Nek duwe kaya napa mawon termasuk raja kaya disyukuri alhamdulillah. Alhamdulillah mergi Allah dadosaken langit, dadosaken bumi, dadosaken peteng zulumat, tur ya dadosaken padang cahaya. Niki unike ten mriki. Ten mriki niki dawuh guru kula. Kata peteng ten ngene Quran niku bentuke bentuk jamak utawa plural nek istilah bahasa Inggris, atau bentuknya jamak, bentuknya banyak. Zulumat berarti menjadikan beberapa kegelapan. Tapi nek cahaya Allah ndamel mek situ. Wa ja'ala dzulumati
wan nur. Nure mek setunggal tok. Nur niku satu cahaya. Nek dzulumat niku banyak kegel. Berarti nang donya niku peteng niku kathah. Tapi cahaya namung setunggal. Nek pengin padang nggih namung setunggal gini ku cekelan agama Islam. Derek Kanjeng Nabi Muhammad. Derek aturane Quran. Niku padang niku. Nek peteng wakeh. Peteng masalah donya wakeh. Peteng masalah penggawean wakeh. Peteng masalah bojo ngenten. Peteng masalah anak nggih. Pokoke kata peteng niku sebabnya kuat. Tapi nek masalah padang mek situk tok. Nggih niku agama. Senajan Allah pun damel peteng sak monten katahe tur ndamel cahaya nggih niku cahaya Islam. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim dilalah kok tasik kata wong kafir niku lho. Allah wis dadekno langit, dadekno bumi, dadekno peteng tur dadekno cahaya tapi tasik kata tiyang sing kafir. Huwallazi khalaqakum. Nah niki dielingaken kali Allah. Menungso niku asale saka napa? Huwallazi ja'ala lakum huwallazi khalaqakum min tin. Saking tanah liat. Tsumma qada ajala. Tanah liat niku terus didadosaken Nabi Adam nggih. Terus sampai sak keturunane sak kita ngenten iki, tapi aja sampai lali tsumma qada ajala. Allah nggih damel usia, damel batas umur. Wa ajalum musamman indahu tsumma antum tamtaru. Lah tiyang kata sing lali nek umure niki enten batese. Dikira uripe sak lawase. Wa huwallazi fis samawati wa fil ard. Allah ten gene. Nah niki sing hati-hati maknani nek salah. Ayat 3. Wa huwallahu fis samawati wa fil ard. Jenengan pirsani terjemahane. Lek terjemahan keliru bahaya niku. Dialah Allah yang disembah di langit ataupun nah pinter niku. Alladzi ilahu man fis samawati wa ilahu man fil ardi. Niku sing bener niku. Soalnya kadang enten sing terjemahno lek dimaknani ngawur ngenten. Koyokane bener tapi ngawur. Wa huwallah utawi Allah iku fis samawati ing dalem bumi, ana ing dalem langit. Wa fil ardi lan ana ing dalem bumi. Dadi Allahe loro. Nang langit ya ana Allah, nang bumi ya ana. Nah niki bahaya nih. Berarti nganggep pangeran niku lebih dari satu. Nah niki manane mangkane lek maknane Quran niku ngati-ngati saestu. Kadang-kadang terjemahan napa niku nek mboten enten filtere nggih bahaya. Niki pun leres wau. Sing disembah berarti sing nang langit ya nyembah Allah, sing nang bumi ya nyembah Allah. Sinten mawon sing nang ngalam donya, alam semesta niku kabeh ya pangerane nggih namung setunggal Allah. Terus Allah niku sifatin apa? Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Allah niku ngertos rahasia-rahasia kita, wa jahrakum lan ngedeng kita. Sing ketok-ketok sing jelas niku Allah nggih pirsa, sing rahasia nggih pirsa. Mboten enten bedane munggone Allah sing rahasia maupun sing zahir. Makane Kanjeng Nabi niku nggih ngemutaken nggih, nek kita sampun gadah dosa utawa ngelampahi dosa kemaksiatan tenggene wayah dalu, artine tenggene wayah rahasia. Nek isuk ojo sampai diumbar-umbar, ojo sampai dikandakne, ojo sampai dibangga-banggane. Niki namung perumpamaan Kanjeng Nabi. Intine niku maksiat niku nek pun kita lampahi, monggo ndang ditaubati nggih, monggo ndang dilere, ra usah dibanggakno, ra usah diceritakno. Apa malih niki momen akhir tahun nggih. Sing 2025 dik wingi niki selama 1 tahun niki di napa muhasabahi piyambak, dihitung-hitung piyambak. Kira-kira kata taate napa kata maksi, kira-kira kata ganjarane napa kata dihitung-hitung piyambak. Ra usah ngitung wae bojone. Mas sampeyan ilingo. Sampeyan akeh salah nang aku. Ya sepuro. Lah. Ora usah. Kita dhewe nggih
Kita dhewe dieling-eling. Kira-kira aku akeh salahe, akeh lupute apa akeh benere. Nek kira-kira akeh benere ya disyukuri alhamdulillah. Tahun benjing komitmen ditingkatne. Nek kira-kira je akeh lupute, akeh salahe ndang introspeksi, ngen taubat, njaluk ngapura tenggene Allah. Niku berarti sing rahasia. Tahun 2026 mboten usah diumbar aku wingi 2025 maring nglakon maksiat iki ora usah disebutne. Taubat ten Allah niku cukup secara rahasia. Mboten usah katik dikandak-kandak. Allah malah mboten seneng. Bahkan Kanjeng Nabi niku nate dawuh ngenten. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Tak jamin sedaya umatku iku iso mlebu swarga. Dilalah pucuke hadis niku enten lanjutane. Illal mudhahir, kejaba wong sing ngetok-ngetokno dosa. Terus sahabat tanglet nyun pirsa mudhahir niku ya napa Kanjeng Nabi? Yaiku wong sing lakone dosa gak ana sing ngerti, kancane gak ana sing ngerti, wong liya gak ana sing ngerti, mek dheke kali Allah tok sing ngerti. Dilalah terus isuke kandakne, diomongne, banggane. Wah niku malah mboten mlebu swarga. Mboten nderek dawuh sing pertama. Niku ngati-ngati. Dadi nek Allah secara rahasia nggih pirsa elek kita lang taubat ten ngene Allah ora usah dibangga-bangga. Wa ya'lamu ma taksibun lan Allah ngudaneni ngaweruhi napa mawon sing kita lampahi. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin. Wong kafir cirine niku nek diparingi ayat, diparingi tanda kekuasaan Allah, dari sekian tanda kekuasaan Allah niku mboten enten sikap kejaba namung muridin, kejaba hanya berpaling. Nah nek kita mboten pengin niru kaya wong kafir, nek Allah oleh ayate Allah. Ayate Allah niku Quran. Mboten namung Quran nggih. Hadis. Mboten namung Quran hadis mawon nggih. Ilmu niku ayate Allah. Ayat kauniyah niki alam semesta niki. Pengalaman-pengalaman kita niku nggih termasuk ayat-ayate Allah. Kita setahun dek wingi diparingi Allah pengalaman ya napa mawon. Terus elinge pengalaman sing dek mben sing apik ayo diterusno ditingkatne. Nek pengalaman dek mben enten sing salahe lupute kelirune dilereni di napa istighfari, ditaubat. Niki wong kafir malah berpaling, mboten ngereken ayat-ayate Allah. Faqad kadzabu bil haq. Mereka malah mendustakan al-haq. Al-haq niku Kanjeng Nabi disebut al-haq. Al-Qur'an juga disebut al-haq. Ayat-ayatnya Allah disebut al-haq. Lamma ja'um ketika ayat niku datang mereka malah mboten gatekne. Fasaufa ya'tihim amba umaka nubi yastaziun. Titenono benjing bakale enten dina enten wayah teko sing pada waktu di dunia itu ditertawakan atau diejek. Gini ku dina kiamat. Wayahe ten bumi, wayahe ten donya niku wong kafir niku kan napa nggojloki Kanjeng Nabi. Alah mati sik suwe ate ngibadah saiki mbok meneh-meneh ae. Wong yo kiamat jek suwe mbok yo saiki dinikmati ae. Gak krasa dadak mati. Pas wae mati ra iso bali. Benjing karon getuni. Benjing niku di sing termasuk gak enak nggih. Ketika ten akhirat niku diperlihatkan sing biyen ditertawakan di dunia. Biyen awakmu dikandani kongkon ndang salat. Kongkon ndang ibadah. Kongkon ndang apik karo tangga. Dadak cek kangkuk. Sasik. Nah, dadak wis mati, wis ra iso bali. Lah iki lho. Nah, kali Allah didudukno. Biyen eling to ngene iki, mboten saged mungkir benjing. Malah critane guru kula, benjing didudukno videotron. Video gowedhe diketono kok. Wasahe wakmu dikongkon ngaji kok ra budal, kongkon diketokno ten donya sing elek-eleke. Saiki wis karek ngrasakno hasile. Niku sing termasuk mboten eco niku. Alam yarau kam ahlakna. Nah iki kali Allah dimutaken. Lek kita sakniki dereng sadar, monggo
napa berkaca atau belajar kali tiang-tiang sing rumiyin, sing sampun ngrumini kita. Umat-umat terdahulu termasuk derek-derek kita. Sing ngapunten nggih, sing pampunten alam barzah. Ditingali, kira-kira wong sing nang kuburan, sing nang alam barzah niku. Kira-kira diparingi nyawa kali Allah, ditangekno malih, kira-kira purun mboten? Kira-kira. Kira-kira sing nang kuburan lho diparingi nyawa malih, diuripno malih kira-kira purun mboten? Oh, iya purun. Bahkan umpama sing nang kuburan niku duwe donya sak isine. Kate dijolno nyawa kongkon balik sak menit mawon nang donya, mesti gelem. Mesti gelem. Karena napa? Saking getone wis tiba mati. Pengene mbok yo jenengan uripno sak menit mawon Gusti. Kula tak badhe salat, kula tak badhe ngibadah, kula tak badhe sedekah, kula tak badhe apik semenit mawon. Pun boten saged bali. Malah makane ten hadis diceritakno umpama wong sing nang alam barzah iku duwe emas sak donya. Emas sing bobote sak donya. Terus dikongkon ngijolno karo nyawa kongkon bali nang donya semenit mawon. Niku mesti langsung dijolno, ora usah katik mikir. Mergo saking ngertine hasile apa niku jazak nggih piwales ten ngene alam barzah. Padahal tasik ten kubur niku. Dereng benjing ten ngene akhir. Mayit-mayit sederek kita, mbah-mbah kita sing sampun ten alam barzah niku sampun pikantuk piwales. Cuma dereng cash. Dereng kontak. Nggih DP, tasik DP. Nggih ten alam barzah niku pun pikantuk, makane enten istilah nikmat kubur, enten istilah siksa kubur. Sing apik nggih pikantuk nikmat kubur, sing elek nggih pikantuk siksa. Tapi dereng maksimal. Dereng. Bahkan dereng 10% dereng. Niku wis ngrasa enak, sing enak ya wis ngrasa enak. Sing lara ngrasa lara pol. Tapi durung nemen niki tasik DP mawon. Niku mangke diraosaken sampai dina kiamat der. Bar dina kiamat der sedanten digiring ten ngene alam akhirat. Nah, temriko pikantuk kontane temriko. Nah, niki mangkane sinten alam barzah niku masyaallah nek tasik pikantuk nikmat kubur ya bungae ra karo-karuan. Padahal niku dereng full, dereng maksimal. Napa malih benjing ten ngene alam akhirat. Tapi sing pikantuk siksa nggih luwara sak loro-loro. Makane kita kan nek ten malam Jumat disyariataken. Syariat lho niki mboten gawen-gawen, disyariataken kengken nyodakoi ahli kubur. Nyodakoi ahli kubur. Makane sampai enten lagu saben malam Jumat. Niku nggih riwayate enten. Nggih. Kulalaitan minal Jum'ah ya'tuna al amwat niku fi abwabi buyutihim. Dadi mara ten ngene lawange omahe dhewe-dhewe ngenteni keluargaku nyodakoi aku apa ora, keluargaku mbancaki aku apa ora. Senajan toh lukmatan sak puluhan lho dinteni mulai napa niku Kemis malam Jumat, enten sing sanjang bakdo ngasar, enten sing sanjang bakdo maghrib. Ngantos subuh. Dintosi ngantos subuh. Nek ngantos subuh kok sampun enten sedekahan atas nama ganjarane dikintunaken ten ngene ahli kubur niku mantuk bunga. Alhamdulillah pikantuk kiriman sedekah saking ahli waris, saking keluarga sing tasik kemutan. Niku cerita-cerita ten ngene ahli kubur sing liya alhamdulillah. Mas, Mbak, Le, aku wis oleh kiriman aku. Wis guyang-guyu wis kipas-kipas, wis oleh kiriman sedekah. Anakku jek eling aku alhamdulillah, anakku beneh. Ora kaya anakmu. Ora kaya putumu. Ngentekno donya tok. Ora eling. Lah sing situke kancane ngenteni jagro ket mulai maghrib dinteni putune riwari tok ngitungi dhuwit. Tapi kok ora ono bancaan babar belas, gak ngundang ustaz idam belas.
Wong yo omahe lho cedhak ku. Mbok yo di sak berkat ngono lho. Lah kok gak ono kiriman bubur apa dawet. Apa pecel. Lah yo, lha mosok yo sak bungkus-bungkus. Makane ten hadis niku dawuhe lukmatan, sak puluhan lho, mboten kata, mboten kudu sing napa niku sing berkatan mewah, mbok lukmatan sak puluhan. Makane ten ngene hadis niku sedekah niku malah ten ngene hadis lintune niku sibro sak napa sak tugele. Dadi kurma setunggal niku diugel, nggih ditugel dadi kalih. Sing siji dipang, sing separo dipangan didahar, sing separo disedekahno niku pun dadi lukmah. Pun dadi sedekah. Mosok ya kok wong kene ngono ya kenemenen. Ya kenemenen. Ya minimal mbok apa ngono. Nah niku ahli kubur ngantosi ngoten. Nah, tiang-tiang sing rumiyin kita kan saged belajar saking tiang sing sampun ngrumini kita. Mumpung kita tasik urip diparingi urip nenten iki. Niki dikengken nyonto tiang sing sampun ngrumini termasuk kaum-kaum terdahulu. Mingkornim makan naum fil ardi malam numakil lakum wa arsalna sama alaihim midrara wa ja'alal anhara tajri min tahtihim sak terus niki. Terus niki napa sing ayat 7 niki termasuk perdebatane tiang kafir tenggene Kanjeng Nabi termasuk tenggene para rasul liyane. Walau nazzalna alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aidihim laqala alladziina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Tiang kafir niku kan terkenal cerewet nggih. Sakjane pancen pengin boten iman. Cuma dhek gawe alasan ngono. Dadi ketika enten Quran turun, Kanjeng Nabi ndawuhaken. Boten langsung kertas, Kanjeng Nabi niku kan boten langsung nampa kertas. Nampai dawuh. Para sahabat sing nulis. Termasuk Zaid niku bagian nulis wahyu. Dina iki ana ayat napa sing turun ditulis. Dina iki enek surat apa sing turun ditulis. Kanjeng Nabi ndawuhaken. Ditimbali sahabat-sahabat ditimbali. Dina iki aku oleh ayat ngene diwacakno kali Kanjeng Nabi. Kabeh sedanten mirengaken terus badhe napa nyampeaken ayat Kanjeng Nabi weling. Sing gak teko dikandani ya lek mang ana ayat niki ngonten. Sing Zaid bin Sabit bagian nulis termasuk Abdullah bin Mas'ud nggih ada tulisan beberapa sahabat lintu niku enten sing resmi dados pencatat hadis pencatat wahyu enten sing mboten resmi karepe dhewe. Tapi mboten kathah mergo mboten kathah sahabat sing saged nulis. Namung sekedhik mawon. Lah badhe ngonten terus wong kafir niku. Lah yo Quran kok bentuk tulisan jari iki teko pangeran. Lah kok bentuk tulisan. Nah iki paling sihir. Makane Kanjeng Nabi ki yo sak repotan yo. Nuturi wong kafir sak repotan. Dikandani apik yo Kanjeng Nabi dilokno tukang sihir. Dilokno pendusta. Dilokno penyair barang. Kanjeng Nabi dilokno penyair, tukang niki lho napa tukang nyanyi. Karena syaire napa niku ayat-ayat iki memang koyok syair. Wingkinge sami sedanten. Jenengan pirsani mulai ayat 1, ya dilun niku istilah ten tajwid namine mat arid lisukun. Ayat 2 tamtarun waunun sami nggih. Mat arid lisukun. Ayat 3 tak sibun. Burine kan padha. Nek istilah ten ngene bahasa Indonesia koyok pantun niku lho, Bu. Wingkinge kan sami, a atau ab saja nah modele. Lah, ngonten niku diarani ngene iki syair. Dadi Kanjeng Nabi tukang syair, penyair utawa penyanyi. Nah niku Kanjeng Nabi yo dituduh macam-macam. Wa qalu laula unzila alaihi malak, lajeng enten. Nek Qur'ane gak diterima, saiki nabine yo gak diterima. Lho aku gak gelem dikandani padha wonge. Wong padha wonge kok ngandani. Ya mestine sing ngandani ya mestine kudune luwih mulya. Mbok ya pangeranmu kongkon ngedukno malaikat. Kongkon ngandani aku. Ben aku lek aku dikandani malaikat manut. Lek kandani Muhammad padha wonge. Lah iki padha kaya mau ngaji ngene iki. Sing ngaji sapa Pak Idam? Lah Pak Idam padha wonge aku. Ngandani. Nek sing ngandani Pak Prabowo aku gelem teko. Lah sapa Pak Prabowo ape ngaji nang kene iku lha apa?
Lah yo. Iku mergo alasan pengen ra ngaji. Tapi kakean alasan. Wong kafir niku pancen teko awal gak pengen iman. Cuma nek dijak pasti gawe alasan. Alasane ora napa aneh-aneh ngoten. Enggak mboten masuk akal. Dikandani wong gak gelem, njaluke malah nekat. Engko lek malaikat mudhun wedi, wong malaikat Israil. Repot, jare njaluk malaikat. Tak terno malaikat Israil mlayu piye to. Repot. Justru kenging napa kok para nabi, para rasul niku kok sangka menungso piyambak. Rata-rata min anfusikum, dari diri kamu sendiri, dari kaum kamu, dari jenis kamu, sama-sama manusia. King nopo kok rasul nabi niku sangka sami-sami menungso kok mboten malah niku hikmahe ageng sanget. Termasuk salah setunggalé sing diaturaken guru kula. Kita niku kan dituturi kali para nabi, para rasul kang dikengken manut, nggih mboten? Dikengken salat, dikengken poso, dikengken ngaji sak piturute. Lah nabi niku saged nglampahi niku mboten? Saged nglampahi salat mboten nabi? Saged. Nabi saged nglampahi siam mboten? Saged. Nah, nek nabi sing menungso iso salat, kita sing padha-padha menungso mestine ya iso salat. Sehingga kita mboten enten alasan mboten salat niku. Aku ora iso salat, oh nabi salat ya wajar lek nabi. Lho mboten wajar. Justru nabi iso salat mergo menungso. Lah kita ya iso salat, ya mestine kudu-kudu iso salat mergo padha-padha menungso. Mangke nek sing mandhap nabi, terus nabine nyontono napa sing mandhap niku kok malaikat. Malaikat nyontono salat, kita mungkin mboten saged niru karena salate malaikat niku full sawe. Ngadeke tok pirang taun, rukuke tok pirang taun, iktidale sujute pirang taun. Lah kita lek diperintah kaya malaikat, kok niru malaikat mesti kan gawe alasan. Ya ora iso malaikat ra kober. Aku ya duwe bojo. Mosok ya duwe gawean barang ya rewang barang. Mosok ya salat tok pirang taun. Lah niku hikmahe sing mandhap niku mboten malaikat tapi nabi sing saking menungso. Sehingga nek Kanjeng Nabi Rasul niku saged salat sing ukurane menungso, maka kita sing sami-sami menungso mestine saged nderek salat. Mboten enten alasan. Kanjeng Nabine poso ya mung subuh sampai maghrib. Nah bayangno malaikat itu mboten mangan, la akla wala syurbalahum. Ra mangan, ra ngombe blas. Kongkon poso niru malaikat ya sido. Lah nggih. Lah makane hikmahe nabi niku saking jenis menungso, mergo enten batese kamanusiaan. Kemanusiaane nggih niku kuwate poso ya subuh sampai maghrib. Bar ngoten enten bukoe. Niku mawon poso jek enten sahure nggih mboten. Maka kita nek diperintah nabi napa mawon, oh nabi ngengken poso, ya aku ya iso sih wong nabi menungso iso poso. Aku ya menungso mestine iso poso. Nglampahi napa mawon, ibadah napa mawon jenengan pirsani ten ngene agama Islam tidak ada ibadah yang melampaui kemampuan manusia. Jenengan pirsani. Isra Mi'raj dilampahi Kanjeng Nabi, tapi kita diperintah Isra Mi'raj kaya Nabi mboten? Mboten. Kanjeng Nabi memang ngelampahi Isra Mi'raj. Nabi lak dibudalno Allah. Mboten karepe Kanjeng Nabi piyambak dibudalno Allah. Makane ayate kan subhanalladzi asra. Asra niku dibudalno. Nek budal dhewe namine saro. Saro niku budal dhewe. Nek asra dibudalne, sing budalne Allah. Lah Kanjeng Nabi meskipun nglampahi Isra Mi'raj kita mboten dikengken niru Isra Mi'raj, wong niku di luar kemampuan manusia. Sing dikengken niru masalah Isra Mi'raj napa nih? Sing salate kan. Ba'da Isra Mi'raj sing begitu istimewanya, begitu napa luar biasanya. Kita namung dikengken perintah salat 5. Sing niku kadar menungso saged mboten? Saged wong jenengan lho malah kirang. Kula tingali salate rati 5 wektu tok, jek ditambahi qobliyah, ba'diyah, jek ditambahi duha, kadang jek ditambahi tahajud. Lho berarti kan
Salat 5 waktu itu masih dalam kemampuan manusia. Mboten enten sing ibadah niku di luar kemampuan manusia. Haji jangan pirsani. Tasik dalam kemampuan manusia wong haji lek dipetung-petung niku mboten enten luwih saka seminggu. Bahkan namung 5 dinten nek lengkap niku. Tanggal 8, tanggal 9, tanggal 12, tanggal 11, tanggal 12 nafar awal. Wis 5 dina tok intine haji niku. Mboten enten sing luwih saka niku. Umroh nggih ngoten. Umroh malah hitungane pirang jam nggih mboten. Saking umpami mandhap pertama saking Medina. Nggih, Madinah napa ihram pertama saking Medina. Terus bidal ten gene Mekah ngangge ihram niku kan perjalanan sekitar 5 jam. Mangke nglampahi napa mawon lek umroh niku tawaf terus langsung tahal pun beres. Kira-kira 6 jam mari niku pun. Bahkan nek umroh sing kedua mangke budale mboten saking Medina malih kan. Budale saking Tanim tok. Malah ciduk malah 2 jam 3 jam wis bar. Makanya mboten enten ibadah yang dilakukan yang di luar kemampuan manusia. Syariat niku mboten gawe sing kudu semene taun mboten. Lah mungkin enten tiang-tiang sing jenengan pirsani kok sampai poso 40 dina, 41 dina. Niku mboten asli perintahe syariat. Niku tirakatane dhewe, tapi kan mboten perintahe syariat. Nggih mboten. Kita dikengen perintah Ramadan paling pol pinten Ramadan paling pol 30. Rata-rata kene golek sing 29 kok malah. Nek sing kono 30 kene 29 aku tak ndewek 29. Enak wis. Agama Islam mboten enten sing di luar kemampuan manusia. Pun lanjutane. Ayat 11. Mangkane mboten diturunkan malaikat. Mergo lek malaikat sing nyuntui kita mboten saged niru. Walaqatis tuzi'a ayat 12 nggih. Niki kangge ngayem-ngayem Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku susah pergi nuturi wong kafir gak gelem melu. Nuturi wong kafir mboten. Makane jenengan petung nggih. Sahabat sing nderek hijrah ten ngene Madinah iku mboten enten tiyang 700. Namung tiyang 7 dosa pinten apa 8 dosa pinten. Mergo sing iman namung sekewedik sanget. Sing iman sekedik sanget. Lah Kanjeng Nabi susah lah ya. Nanggone Mekah aku iku urip ket mulai bayi lahir procot ten ngene Mekah. Wong Mekah kabeh ngertos sisi kemanusiaane Kanjeng Nabi sing istimewa kados ngonten. Terus berdakwah dadi rasul suwe 13 tahun. Berarti dangune ten ngene Mekah niku 53 tahun. Mulai lahir sampai umur sekawan doso ten ngene Mekah. Sekawan doso sampai 13 tahun kemudian berarti 53 nggih. 53 niku ten uripe ten ngene Mekah. Sedanten tiyang Mekah mesti kenal jenenge Muhammad, mesti weruh sifat-sifate Nabi Muhammad. Senajan to ngonten nek ngandani masalah syariat Islam niku sing nampa mboten enten tiyang 100. Mboten enten tiyang 100 sing iman niku. Sekwedik sanget. Nek pitung dosa pinten. Lah Kanjeng Nabi lah yo kok dakwah semono suwene kok oleh nggur samene. Terus yo nopo Kanjeng Nabi susah. Lah yo aku ngandani jujur kok diarani goro. Tak jak apik kok ya dilokno. Nah, Kanjeng Nabi dihibur ambek salah satune ayat niki. Ten ayat lintune mirip-mirip. Wala qadis tuhzi'a birusulim min qablika. Muhammad, dadi Allah niku kasarane dawuh ngenten. Muhammad sing diilokno, sing digojloki, sing dicaci maki gak cuma kowe. Tapi nabi-nabi mbah-mbah saderenge jenengan yo sami padha. Nabi Nuh ya dilokno kaume, Nabi Ibrahim ya dilokno kaume, Nabi Musa seduwanten para nabi nate ngraosaken mboten dipercaya kali kaume dhewe padahal niku negara dhewe. Lahire ya nang kono, uripe ya nang kono, ora malah dipercaya. Makane ana wong Jombang sampai nanggone Ngawi ku apa gak diterima nang Jombang ta ya apa. Nah, aku lho mek nderek Kanjeng Nabi kok niku. Makane Kanjeng Nabi kan terkenal iku. Ten ngene Madinah, ten tambah beras, Bu. Terus mangke niki. Nah, niki ayat 11 niki. Ayat 11 niki insyaallah jenengan lampahi benjing tanggal 17.
Ayat 11 niki insyaallah jenengan lampahi tanggal pinten. Niki dawuhe. Lah yo niki ketepaan ngaji nek sakti ngene iki pasti ketepaan. Ngaji nek sakti. Nah, jenengan pirsani terjemahane kok dipasni. Mangkula lak ngaji ket mulai napa terjemahan ayat setunggal. Sakniki dugi ayat 11 jenengan pirsani terjemahane niku jenengan lampahi benjing dinten tanggal 17. Qul siru fil ardi mlaku-mlaku nang Jombang. Ojo cuma nang gone Ngawi sini. Ayo qul siru fil ardi ojo cuma nang sini tok ae. Sumanduru ndelok kono lho ana Gus Dur nang Jombang. Nang Jombang ya ana Mbah Wahab ya ana. Akeh nang Jombang ra trimo Ngawi tok. Lah nggih. Yo ketepaan lho, Bu. Niki ngajine ketepaan. Sing merintahno Quran lho, mboten kula, sing merintahno Quran. Kengken jalan-jalan, Bu. Kengken jelajah. Oh, jorone pawon sumur. Lah. Pun, matur-matur ayat ke-12. Duh, jalan-jalan niku penting mboten? Penting. Niki mangke diaturaken bapak-bapak iki. Kula niku rada napa nggih? Nek enten tiyang estri namung ten dalem mawon bapake mboten ngejak jalan-jalan niku nggih ngesani. Ya Allah, sing wedok namung nggih kongkon nang sumur, pawon, nang kasur, nang ngesane mbok yo jalan-jalan. Ra usah ado-ado, kongkon nang sumber koso ya ora apa-apa. Kongkon lah nggih mbok yo dijak nang alun-alun Ngawi, malam mingguan yo ora apa-apa rono. Nah, niki mumpun tahun baru. Nah, kula aturaken. Mau biasane Bu mangke napa sore napa mangke atau mungkin sudah beberapa WA jenengan kadang oleh share-sharean kados ngenten. Unine kurang lebih kaya ngenten. Hati-hati malam tahun baru dari seorang muslim berubah menjadi non-muslim karena melakukan 3 hal. Meniup trompet, membunyikan lonceng, menyalakan mercon. Dalam satu malam dia berubah menjadi Nasrani, menjadi Yahudi, menjadi Majusi. Hati-hati nek enten WA ngoten niku. Kula terangaken, memang awale. Dadi tiyang nek nyumet mercon iku dianggep kaya dadi wong Majusi. Karena wong Majusi niku wong sing nyembah geni. Wong nyembah geni. Wong nyembah geni niku nek badhe salat nyeluki kanca-kancane kongkon salat, kongkon sembayang niku gawe geni. Terus trompet niku didamel kali tiyang agama Yahudi. Sadurunge sembayangan niku ngundangi karo trompet. Lonceng digawe wong Nasrani. Sampai sakniki kan enten nggih gereja-gereja sing enten lonceng. Lah, nek enten tiyang Islam kok nglakoni nyebul trompet, terus lonceng, terus kemudian apa niku kembang api. Niku jarene ten WA ngoten niku, jarene berubah dadi non-muslim. Nggih, nyuwun sewu ngapunten. Perkara niku enten hukume, sedanten niku kali Islam enten hukumi. Lan kadang hukum niku kadang enten sing sudah paten, koyok salat. Niku kan sudah paten. Lah kadang enten hukum niku sing bisa berubah. Situasional. Contone napa? Contone trompet. Zaman rumiyin awal-awal Islam niku trompet dilarang. Karena trompet niku dadi syiare agama Yahudi. Sehingga nek ana wong nyebul trompet niku dipastikan dhek wong Yahudi. Bahkan ciri-ciri wong Yahudi itu salah sijine nyebul trompet zaman rumiyin. Budayane zaman rumiyin ngoten. Lonceng nggih ngoten. Dadi syiare agama Nasrani. Terus mercon geni nggih ngoten. Lah sakniki kan mboten. Sakniki lonceng niku mboten namung digawe wong Nasrani. Lah HP jenengan ya ana loncenge, alarm iki. Iku lak ya lonceng iki. Lah wong terus mari ngono bel salat niku tit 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 lho enek ya. Lonceng. Trompet lah guru olahraga iku nyepul peluit ya. Guru olahraga. Cah sekolah niku. Terus kereta. Akhire ngonten niku pun mboten dadi simbol agama. Trompet pun mboten dadi simbol agama.
Mercon pun mboten dadi simbol agama. Terus napa malih? Lonceng pun mboten dadi simbol agama. Pun mboten sudah berubah. Sehingga hukumnya tidak lagi menjadi haram tapi berubah jadi awal yaitu mubah. Berarti mubah. Artine ngenten nek putrane jenengan kok ngrengek pengin tumbas trompet. Jenengan mboten niati, ayo nak niat nyebul trompet cak dadi wong Yahudi. Mosok ana wong tuku trompet niate ngono. Yo ora sih, kita kan pengen nyenengno anak niku salah siji dolanane anak. Nggih mboten? Putu njaluk trompet itu dolanane putu yo ngono iku, yo sebul-sebulan, yo unen-unenan, tutuk-tutukan ngono niku. Jadi kita nek numbasno putu, numbasno anak, dolanan ngono mboten niru agama liya. Pancen kangge nyenengno putra, kangge nyenengno putu. Pancen menyen wayah pun. Mboten sing reno-reno dan hukume mubah. Barange hukume mubah, tukune hukume mubah. Wong-wong sing dodol ya Islam kabeh. Nggih mboten. Kata-kata tiyang Islam malahan. Nek jenengan sampai larang ngonten niku wah ngesakne tiang-tiang niku. Kula niku mboten merintahno, yo berarti saiki kok tuku trompet kabeh nggih mboten. Tapi nek enten tuku trompet yo aja paidu wong niku kangge putra. Mosok enten mbah-mbah nyebul trompet yo ora patut. Lek mbah-mbah tumbas trompet yo kula yakin husnudzon niku numbasno putrane, numbasno putune kan ngoten. Tur nek kita nyenengno putra, nyenengno putu, ganjaran mboten? Ganjaran selama mboten maksiat niku ganjaran. Lan niku trompet mboten maksiat, maka hukumnya dadi ganjaran. Hadise kata kula nanti nulis beberapa hadis ini. Siji nggih, zamane ten Kanjeng Nabi niku enten ibu sing zaman wulan Ramadan niku putrane niku diparingi dulinan teko wulu. Kok timbangan ngoten, pokoke didamel wulu. Terus bocah niku lek ben ngomong, Bu, luwe, ayo nak dulinan iki nak. Dialihno ngoten lho. Terus matur ngono dulinan niku sampai sore sampai gak krasa maghrib. Kali Kanjeng Nabi pirsa, walah ya apik ngono iku, kanggo ngelatih poso. Makane kadang anak niku ben kuat poso, kadang ya dikai HP bareng. Kayak PS bareng. Ben kuat jinlemirno, ben lek zaman riyen kan kengen dolan nopo, ngabuburit nopo. Saiki ya HP. Terus marang Kanjeng Nabi niku nggih nate dalu niku nyekel jin ifrit. Nyekel jin ifrit. Terus mergo ngesakne kali Nabi diculno. Injinge Kanjeng Nabi kondo-kondo. Aku mambengi nyekel jin ifrit. Lek gak ngesakno, bakal tak taleni, tak kekno arek cilik dienggo dulinan. Kanjeng Nabi seneng bocah sing dulinan. Seneng maringi dolanan. Sehingga nyenengno bocah niku termasuk ibadah. Dadi lek jenengan numbasno dulinan putrane, putune, jenengan niati ngibadah nderek Kanjeng Nabi. Dadi mboten usah terpengaruh hukum sing reno-reno. Kadang WA yo ngonten niku nggih. Nggih pun mugi-mugi enten manfaate. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.